makan. Oh iya, nek mama apa makanan ya sing halus-halus ya. Bubur ngono kuwi. Apa? Bubur nek Mbak Siono ora iso mangan kacang ngono kuwi beratine. Ya iso. Oh saged. Mahawet kok tak kek ki wetengen ki wetengen. Suse makluk metu dhewe. Ling ngelek ya apa nek ling ngelek ya apa? Lah ya wis ora iso lho. Ketanggrok sentil. Mangga. Akeh lemute saja. Iki lho, ora ngrasake kok kowe iki. Aku iki ngawur nek mabur. Wah nggih. Kula wau nggih pun dileponi Pak. Weh. Aku terus wani-wani lancang niku kewan-kewane niku. Kurang ajar kok dadi kowe barang dileboni. Nggih. Iya. Goleki sih. Tak golekane. Wah angger anu tak golekke dhewe leboni dhewe. Nanti. Heeh. Aku lho. Ha iya. Aku cah kejem kok. Paling wis mlebu ngene tatin, Pak. Waduh ya kepiye? Apa wani nek kerompat tatin? Ya wis tak tunggu ngantek esuk wis. Ya wis nyentro. Heeh, ya karo dikancani Elisa ya Mas Yono ya. Nggih, monggo sinten. Ya sa. Ya jumeneng. Heeh. Nek ora iso ora apa-apa tak omongke. Ah wong kowe iki ya wong ora wong Jawa asli kok. Panyuwunan nek kaya kowe iki ya wangune lali janjine gubuk asmara. Iki ladrang pamulansih Jawa gending kembang jambu. Ya. Pamulansih niku sik kados pundi to, Pak? Seno. Sik kados pundi niku ne? Pamulansih iki sing aduh Kakang ya kene genduk. Wis ya ora apal kok. Mboten mboten ngertos. Nggih, iki paling sing nyuwun ya empu. Oh iya. Mriki kathah empu-empu. Anu sak derajate timin. Ha iya. Nggih nyuwun pangapunten nggih mboten saged nyawisaken genteng menika. Mugi-mugi wekdal senes nggih mungkin nggih 100 tahun malih nggih. Sedeng kowe ajar gending-gending. Iya, ya ora apa-apa. Sedeng suaramu ya malih nek 100 tahun meneh kok. Sinden semakin tua saya sepuh niku semakin menep nek gending-gending saya sae. Ya menep ya kur nglengger kuwi kok. Menep wis 100 tahun kok. Sasa. Halo. Sehat nggih? Sehat. Kok ketok luwih enom ngaten niku. Kaya luwih enom niku lho napa? Semakin ngenomi. Nggih. Bar krembat barang kok. Oh, krembat. Apa mergo niki busananipun pink ya? Nah, pink. Iya, jadinya bagus. Pink Queen. Saya bagus. Nggih. Wong tua kok dialem. Ayo iso nambahi nom wong tua dialem ki ya apik kok ya. Iya. Ha iya nek ya tak salam kene ya kaya nom tenan. Nggih ta, Pak? Nek ya kur kaya lho, Mas. Maksudnya resik luwih ya resik. aja ngene, soalnya rasido enom nek ngene iki. Lah ompong. Rasido enom. Justru iki isih cilik, iki mesti untune isih kurang. Bayi. Engko saya tua entek. Telas nggih. Mah ngompong-ngompongke. Niki dibuka dadosipun napa nggih Pak Seno? Napa wonten pamundutan senes pon? Durung ana, sementara iki durung ana. Senesipun dereng wonten. Ora senes pon apa? Senesipun. Belajar basa Jawa karo Mas Sing Yono kuwi. Nggih, sik halus. Halus. Ora halus ning Halus. Luwes. Luwes pripun? Luwes ki ya. Luwes niku ngaten iki luwes. Kuwi uret. Masa basane luwes. Nggih, napa dibuka napa, Pak? Ha iya dibuka apa nganggo tembang apa sakarepmu? Ya. Diaturke para lenggah akeh iki. Ya. Nanti kaya nganu apa jenenge iki? Panggung musik. Nggih, kados konser musik nggih, padahal niki wayang kulit. Dibatesi ngau bethek kuwi lho. Iya. Kuwi akal-akalane Mbah Wahono kuwi mesti. Aku ora mboten ngerti kok mergo dibetheki. Tapi ta? Nek anak bebeke do ucul. Iya. Kok yo anggemu sing ning jero iki bebek apa piye? Oh, kaki ono kandang bebek we lah kok ora percaya. Endi? Ha niku Mas. Oh, kok dadah-dadah. Bebek kok dadah-dadah. Lah niku dadah-dadah. Lah. Nek bebek tongki nek. Bebek tongki. Apa kok bebek tongki? Ayam malas. Iya. Oh, ayam malas. Mangga, ngaturke apa Mbak Risa?
janjine piye? Iki Ya. sik alus riyen mawon nggih. Sik alus-alus riyen mawon. Oh, iya. nggih, monggo ingkang Ya alus-alus. jogeti sing ono. Inji, jogete ya alus dadine saya. Nggih, alus. Jarine nek wong Jawa kudu alus. Wong tuwa ki ya risane kok alusan. Oh iya, nek mama apa makanan ya sing alus-alus ya. Bubur ngono kuwi. Apa? Bubur nek Mbah Siono ora iso mangan kacang ngono kuwi beratine. Ya iso. Oh saged. Mahawet kok tak kek ki wotengen. Sose makluk metu dhewe. Le ngelek ya apa nek le ngelek ya apa? Lah ya wis ora iso lho. Ketanggrok sentil. Monggo. Akeh lemute sajake. Iki lho, ora ngrasake kok kowe iki. Anjir. Aku iki ngawur nek mabur. Wah anjir. Wis ngelek. Kula wau nggih pun dileponi Pak. Weh. Aku kok terus Nggih niku wani-wanine. lancange niku kewan-kewane niku. Kok kurang ajar kok dadi kowe barang dileboni. Nggih. Iya. Goleki sih. Tak golekane. Wah anggere anu tak golekke dhewe leboni dhewe. Nanti. Heeh. Aku to. Ha iya. Aku cah kejem kok. Paling wis mlebu ngene tatin, Pak. Waduh lah kepiye? Apa wani nek kerempatatin? Ya wis tak tunggu ngantek esuk wis. Bawani sih, monggo. Nggih. Aja turu sare kaki dewa nganglang jagat nyangking bokor Kenca. kencanane Ye, mudu wong Jawa nek nyuwara apik. Suarane dhuwur. Iso Kok kaya mlengking. dong-dong dhuwur ki maksude piye? Mlengking lho. Apa mergo kelebon apa ya? Ya ora kok. nek ya. telepon ora tambah dhuwur. Dhuwur. Isi neto Oh, lah iki mau jebuna Pak, ganipun nyuwun lagu meneh. Oh napa? Sambung wanci dalu apa sesideman. Oh nggih. Nggih niki sambung wanci dalu nggih mboten bar niki ne. Engko gampang. Ya. Terus kesik. Ngata tulak sandang kelawan pangan Kaya man kacang. kacang. Alah. Ya. Ya iku bagaian nipon wong meleksa barna rimo Mangga dipenaturaken ya. Niki sios janjine piye napa sambung wanci dalu? Lho lah kowe iki piye to nembang kok radong ki? Ah?
janjine piye? Oh niki wae wonten panemundutan saking Pakaneva mboten sios. Mengko keri gak. Nggih, Oke. siap. Iki teruske sik. Nggih, Ya, siap. rasa nangis ngono kok nangis. Mboten nangis ki lho. Ora apa-apa. Nggih. Oh. Ya. Ayo, sehono. Lulusan tari kok ora joget. Hop. Dulu tak kedet. Janjine piye nganti samrene maune dhewe Tatine tempe aja sembrono mbok sing nyata tembe burine ati tulodo munggo karepmu kowe tansah aku tantestu nyawang wujudmu ayo kuwatir aku sumikir timbang terus mikir ketir-ketir timbang bingung luwung landung nyawang mendung turun jawes payung kowe ablangan aku trimo mopo benci ngelingi wis nganti saiki arep napa nyatane cu. yen padha prasaja luwih prayoga ayo tarukon aja ngalamun nembe burine Yo. mundhak Dulu tak kedet. Trong. janjine piye nganti samrene maune dhewe tatine tempe aja sembrono mbok ya sing nyata ngembe burine dadi tulodo monggo karepmu kowe tansah aku tantestu nyawang wujudmu aja kuwatir aku sumikir ngembe burine Kati kuatir monggo karep bingung
matur sembah nuwun. Nggih, matur sembah nuwun nggih. Sedaya mawon. Ya. Anu ucapan kagem Pak sapa? Kuswanto. Pak Kuswanto. Pak Kuswanto nggih mugi-mugi saged dados wakil rakyat yang amanah, jadi bisa mendengarkan suara rakyat, jadi bisa nggak cuman sekedar janji. Kalau lagunya kan janji, jadi tapi bisa menepati janjinya sesuai dengan apa yang dijanjikan. Amin. Sampun Pak? Sampun. Ki si sapa si ana ki ya arep nyalon. Oh, ya syukur. Berake? Ayo to kabeh. Apane iso ping 4 Lurah. Apa? Sapa? Bapake kamu? Bapake sapa? Pak Kus. Iso ping pira? 4. Papat apa? 4 dadi lurah. Ngawur to. DPRD kok Pak Lurah iki. Biyen ki tau lurah. Lurah ngendi? Ngendi to ya kae? Jan ngawur tenan aku ki. Wah to nomo. Ayo kowe iki ngedane ngono kuwi kok. Heeh, aku seneng aku ya jago ya. Iya. Aku ya ping 4 men. Oh ya syukur. Ora tau kasil. Ora tau dadi. Ora tau dadi. Lah kowe ora srawung karo masyarakat. Ha iya, lunga terus bengi. Waduh. Nendi? Hah? Nendi? Mancing, Mas. Oh tak kira nek piye ndagel kok. Mancing kok. Iya. Panas. Ya ora apa-apa. Ya kangge hiburan nggih. Heeh. Nggih. Niki. Nomor 4. 1 2 3 4. Oh tati nih. Oh tati. Pak DPR niki. Oh kok jenengan muni ping 4. Nggih. Oh dibekoto nih. Wah. Pripun nih Mas Soliken? Panjenengan tak jodokke Pak Ganewo aja kuwatir. Ya mesti seneng sampean. Ayo Orisa. Ya ben digantrung Pak Anu. Oh. Ayo gak ngadeg rasan dadak. Nggih. Kula memang remen ngoten niki. Ayo. Pun nganu kok. Napa? Pun wis rampung. Wah iso blending kaya ngono. Pun pinten sasi niki? Wis 7 sasi. Nek ajeng dados lurah. Nggih. Salaman le kula. Pun kula bujek-bujeke nggih. Benjang dados lurah. Amin. Pripun Mas Sena? Sae. Sae. Pak. Iya. Lurah kok tok jodoni wong meteng. Mboten apa. Lurah gaul ya ngoten iki. Ora ono lho. Nggih ta, mboten biasa lho. Ngoten. Kelingan bojoku. Pripun, Bu? Iya. Gumeseng niku lho, Pak. Nggih. Nggih. Napa niki? Ayo digandrung mau Pak DPRD dawuh mau kon gandrung kok. Nggih mboten masa DPR lih lurah kok ya dhuwur DPR kan. Lho, lah nggih makane DPR menang dawuh. Ah kula dawuh lho duwe kan ngoten. Nggih mboten. Wah iki tenan engko suwe-suwe terus saya medun. Medun. Engko teken tentane Orisa ming di gandrung wong arit engko. Jane ngoten lho Mas Eno. Ini pun pintang sasi ya. Itu. Oh, jane. 6. Wah niki bojone jenengan iki ora tanggung jawab nih. Lah pripun to, Pak? Ah ini pun 7. Nggih to? Kok ya seh makarya. Niku jane wis kula ken cuti Pak Lurah, nek bocahe sing ora gelem. Oh. Kula tetep nderek Pak Bincang nek pun songo. Oh. Songo kliwat rong dina. Ha iya. Napa niki bocange? Derek, Pak Lurah kersane napa? Oh, sinom kan sinom. Oh nggih, sinom. Sindro apa pelok? Pelok mon, si kucing nggih. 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 Si kucing nggih. Tuk, sinom dawah si kucing. Nggih. Oh nggih. Oh ngoten mawon. Nyoba nih. Kandhani nggih, Bu. Nggih. Mbok menawa sok terus ketularan terus Wah, ngomong niku karo tak- Bu Lurah. Bu kowe nek gelem blendung ngono ae apik lho. Wah, nggih. Tambah meneh. Ampun tapi kok ya ora blending. Blendinge melasing mburi. Nggih. Ayo. Nulah dolaku Ayo kagungan gamelan.
wong tanah Jawi ini tuh lapor alon-alon biasa pun blendis soalnya atau satos nggih. Nggih. Ya jane ora pas. Napa? Jane ya ketoke wangune ya kaya mbahne ngudang putune. Oh nggih. Mbahne ngudang, bapakne ngudang anake. Omongke ketok ado banget to. Apa mboten sanjang jenengan? Nggih. Piye putumu? Putuku rak ya sehat wae. Simbah le artilik sok kapan ya? Oh, sembrono. Berarti niki rama kula, Wah, bapak nggih. kula. Ramana maling. Pakde. Oh, Pak De. Wong gongeng ngeksi kandha panembahan seno pati Pripun Pak De? kok pati Lah mengale kan Pak De. kula tase nem Ya kamas ngono. oh kamas ngoten mangke nek kamas beda Oh nggih. nek pakde benten Oh. ngertos to Ngertos. paham paham Kang Mas. Nah, Kang. ngerti iki ya ngedoh ngedoh Nek Lurah Sidoarum ki nek Kang Mas ki 500. ya nek pade 200 150 Saged nggih. diparo wae Pak apa Pak D no Kang Mas Pak De. oh Kang D. Mas D Mas dadi D, 250 Lho kok meng medun juk. ah Mas D kok Oh, Mas. monggo Monggo. mangke 500 jenengan Nah. Yo, sa. Kapati bojoku delok Ngapunten lho Bu niki. nyun ngapunten nggih Bu Lurah tenang mawon pun jenengan rasah wedi niku pun nggih ta Aman kok Bu. tapi nek mboten nesu ya gebangeten ah niki pun enten bukti kok nggih to Iya. kok ya ora nesu Ha iku yo saking buluran niku wis apal. nggih Lurah jiwane seni Oh, piye. Ya, mula sok pentas barang ki wis biasa. pun biasa Heeh. Nek ana seni ati meteng. krungu lho niku wau binepsu tapa rasane panampiing siang ratri
kalih 50. Ribu 50. Kula eling-eling iki Mas D kena 250. Nah, yo ditelaske Monggo monggo. Mas D, kula Dawahaken napa panjenengan? Kucing nggih. kucing nggih. Ame mangun menggeh lho. Sampun Mas D. Wah, nggih Mas D mawon nggih. Nggih. 250 Nggih. tak tambahi 50. Oh, tadi telung. Pun to? Sah to? Sah. Sah. Jodelo titin nggih to. Tadin kok titin. Ya. Matur nuwun nggih Mas D. Wis, kena nggo tuku popok. Iya. Nggih. Wah ya, nganggo demek weteng bareng. 300 sing demek weteng. Diombe 2 yuta. Iso anu apa jenenge iki? Mbak Orisa wis kepareng aturake ya.